keyakinan masing-masing. Cah sarang gue sementara tonton-tonton toh. Jer, edukasi sudah, Mbak Devi. Apa? Oh, Katersan Jati. Apa nih? Apa lagi? Ojo Sujono. Ojo Sujono, Lilo tadi. Saderengipun ngaturaken wilujeng sonten Mbak Devi Aldiva. Dangu mboten pinanggih pripun wilujeng. Alhamdulillah sae dadi beda. Wilujeng to, Mbak? Jenengan wilujeng to? Alhamdulillah. Aku ora wilujeng, Mbak. Aku wiludes. Padahal pendak bengi payon kok ya iso. Wes ana nggone wae. Ampun, Pak, ambil tekan mah dicadang. Nggih, ngaturaken wilujeng sonten ugi kagem warga masyarakat Dusun Srunggo, sowan wonten ing Srunggo. Heeh to, Mbak? Heeh, kanthi adicara nggih punika Merti Dusun. Merti Dusun. Berarti Merti Dusun ki apa, Mbak? Cara Gunung Kidul napa? Rasulan. Oh, rasulan. Berarti aku mulai nggo berkat. Oh iya. Heeh. Wis dicepaki. Wes. Oh, wes iki. Tenan. Bu sing ning pawon aku dicepaki ya. Kok ndak ora digawani aku. Heeh. Pane. Oh iya, apa ki dikasih lanjut? Oh, Katersan Jati, oke. Oke, cow. Yo, dikasih Katersan Jati tentunya. Yo, 3, 2, 1.
kagem sapa Mbak Mas Senyawer? Ganong. Oh, Ganong. Mas Ganong. Kok ngono kae Ganong dali dibuka topenge. Padanane Ganong. Wong Jenenge asline tak ngono. ono. Sapa? Dirmawan. Ra iso. Ra iso, ra. Heeh. Ingatno to. Rokokmu itu menawa Wis piro? ben. Lho Ben. tadi kene ketok Ben. 1 2 3 4 5. Selosen kok Mbak, selosen. Heeh, ngaturaken matur nuwun yo Mbak, kagem sapa mau? Jenenge padanan Ganong. Heeh. Jenenge asli Dermawan. Oh, Dermawan. Nek wong iki jenenge Randy. Heeh.
setia sudah. Apalagi Mbak Devi? Oh iya, oke. Requestan. Oke. Oke, mengucapkan terima kasih Ugi Mbak Devi, kagem youtubernya Indonesia. Apa nih kok? Napa mawon Chan Le? Widi. Oh Widi, ada Widi. Terus apa lagi? Dika apa yo? Dika. Terus Mas Jono. Mas Jono. sapa Joyo tunggale Mbak Dono? Ana apa? Oh Mbak Joyo, bener toh? Sejak gono-gono dari utang. Enek wis siji. Siapa? Oh iya, satu lagi. Blewa. Oh Blewa, buah apa? Blewa. Oh, Ini ana ta? toh. Ya, terima kasih ya. Terima kasih pokoknya. Selalu setia dengan Selalu keluarga. tentunya. Pokoknya jangan lupa juga yang ada di rumah, yang nonton dari rumah, jangan lupa like and subscribe ngono kan. comment and Oh, subscribe. komen-komen juga, requestan dari love-nya juga bisa. Nanti biar disampaikan ya. Mbak Bileuki ada yang mau apa jenenge request lagu? Para penonton juga boleh. Menyumbangkan suara emasnya juga boleh. Nyawer ge oleh. Eta, Piye? ora kudu duit. Lah kepiye? Sosis arep aku. Oh ora, ngomong benek ngeleh. Iya nek be. Jadi nggak harus dengan uang ya. Es teh jumbo pun mau. Es teh jumbo dengan jumlah penjadel kalian wiyogonipun. Penyawer. Ya, udah siap belum ini para Oh wiyaga? sudah Para pokoknya. wiyaga. Wiyagane iki apik-apik kok, Mbak. Ah, Ono sing jiwan saka isi barang. isi apa? Isi jeruk, Tak kira nek isi sego. isi lombok. Ning kluthik kae. Tentunya pokoknya ono sing saka SMKI, isi. sik ngempul kae saka SMKI, saking tlatah ladan kasihan kono. Sik ngendang Jaipong kae, wis kok gunung kono. Gur tangga. Nek sing ngendang Batangan iki. Sing Oh saka Ngalas. Ngalas tuwa kancane ketrek oh, Mas. Oh tuh. Nek sing bonang kae saka Laladan Sleman kono. Mas Lenyeng. Nek sing Demung iki saka Wates. Kulon Progo. Salah. Pates Galengan ngono di waduh kosek. Waduh, tulungono Bu. Pak tulungono. Mesakno. Ge ora, apa iki? Ayo, Cok. Cepet selak isin aku ayo. Apa iki? Oh, Josujono. Oke. Oh, lama aku jelek ngantuk.
Mengatur setengah lagon ojo sujono sudah apa lagi oh iya Mbak Devi ngeterakan lujeng santen ugi kagem Mas Mamul kae karo kancane Bu sapa kayak Mamul kayak iki momol Mbak Request oh mbuh request apa Mas mau oh, request selenco, Mbak. Kowe ngerti ora selenco? Oh iya, apa iki? Apa sih iki? Oh, Karmo Tresno, iya. Ada Karmo Tresno juga ada selenco. Kan jaluke selenco, ketek uang kayu gek selenca-selenco terus. Iya ta, Mas? Oh iya, ora tau omah. Job terus kok ya. Mas Ipan ugi selamat datang kae. Kae ning mburi kae. Ning mburi Mas Dika kan lho. Oh. Kae. Oh, ngawur. Ngawer. Heeh. Apa toh? Se briefing. Oke.
Karo golek ya, Mbak. Oh iya. Mbak Devi. Oh iya, wes ketemu. Oke. Mbak Devi, ini ada yang telepon saya. Iki mbura ngerti juragane anu ngisor kono. Juragane son silo. Minta mawar kuning. Saiki wis dadi ijo, Mas, ora kuning. Karo abang. Oh, karo abang. Iya, karo biru. Karo biru. Biasanya nek mawar kuning kuwi kayak abang ya biru. Iki kok ora nindiyi. Tinteni. Oh, tinteni ya, tinteni tindiye. Juragan. Oh, sik juragan ki nek ora nindiyi ya engko tak tindiyi malah. Kowe weruh ora wong ngene? Lah ndi lambo. Lah oke banget sih penontonnya full. Mong anu kok ya WA telepon. Oke, nanti dikasih mawar kuning ya Mbak Devi. Ki penontonnya saking oke iki lho. Menyapa sih kayak sing ada di atas studio Indosiar kae lho, ning dalan. yang ada di Indosiar. Yo. Yo. Oke. Yo. Karmo Tresno.
malih niki, Pak. Nih wis. Derek wingking. Oh iya. Nyuwun wis tarik. Oke, ya Jo, tarik Jo. 3, 2, 1. Turangga muda.
Widya. Kembali berkesenian. Oke, ini pamit mbuh. Ya, Co. Layangan, Co. Layangan.
kowe iki tukang jujug. Ayo sing rasa-rasa. Wahyu daftar Wahyu. Yo. Sinten iki? Kek kabeh Sing kenceng lho, sing kenceng lho. Peng pira? Peng 5 waduh wis sangkle. Andek arep peng 5. Oh, kendangmu gak ana jander ha. Oh, kon ngambung. Lah ya tuman sing ngendang. Rek ejo. Ora sok. Suwean lho, Sok. Tarik dedel. Aja ndredeg nek, Sok. Anu uga ngeduke. Nah. Sok, aja ndredeg. Apa tak anu wae po, tak sawo glenakne po. Tambah hati itu. Tambah hati. Ya tambah hati. Oje, dumateng arsipipun para pandemen, Jatilan Turangga Muda tentunya yang berada di dekat Lubang Celeng. Radi minggir nggih, Bu. Oke. Aduh.
Waduh, Dipati wangi.
lek nambani. Sapa sih dadi? Keleban apa Bu? Orang-orang. Oh, juragan. Oh, ngono. Juragan iki gek nyawer. Juragan apa kan? Juragan dekor. Oh, juragan Karo dekor. juragan ingkung. Heeh. Nyawer lho Bu, nek ora nyawer jan mendah. Ora, urung ngono to. Ora sangu. Ya rekening liwat rekening ra apa-apa. Dana saiki. J